Kedek teko jam pira, Mun? Ya mak niki pun siang, pun jam 7. Aku mengi yo ngono, Mak. Santi aku ya rada nganu santiku nek nganu dadak delok jam pun nduk kok wis setengah 7 aku terus gagi. Ya Allah, Gusti aku tiwas merem, guys. Ya Allah. Jenengan kenapa, Dek? Lah pas aku ya ijek esuk tak goleki mak meng. Mak tak goleki teng kamar dadak nang kene. Ya. Aduh, sakwono. Jam 7. Jam 7. Mendung mak niki. Pas aku tak ijek esuk. Aku inget aku esuk. Jane ngono ki enten tengere nek teng lesu ki ya wis sakwan ae. Kalau menurutku ndak numpak kalau. Mak aku nek bengi ndelok videone jenengan wedi mak ponan. Lah kowe masih numpak bendal. Iya, oh mak aku wedi ponan. Tapi pinu Aku ki yo bayang nang natap ngono iki. dah ya. Ya Allah, mak aku Tuh, aman. Penak. Ayo. wis to nang kene iki mergawe. Aja mbok anggap ora mergawe. Ora aman wis to. Pak, umur bar numpak anu, Pak. Ku lagi golek sarapan. Ora aku ayo wis kok enak kok. Bener, Pak. Anu niku mak. Ambek iki. Wis to menak iku. Nya Pak, syutingno Pak. Sensasine malah kudune kendel kuwi mak iki aku ki wedi kok. Iki ki yo goleng kowe. Aja enggak. Ora wong ning kene kok wedi. Enek mbok-mbok. Ora enek mbokmu wedi. Sensasine Sing penting cekelan bakoh. Kowe apa-apa kowe kudu wani kowe ora wani kene ya. Ora anak buah damis. Ya, kepesing. Pakene lho Pak, nyatine kene lho. Dak nae Pak cukup Pak. yo mak dhuwuri mak. Wis tak ayo. Aku dak selempar ya, Mak. Aman. Ngene kene. Rugi prok ngono. Cekel. Mak. Tangan anu, ngawet cekelan bakoh. Sing penting ngawet cekelan bakoh kowe. Mak Mak, Tambar sekali. Mak. Tinggal. Piye? Maju sik. Kene diangkat. Oh iki lho bokonge tempes pun. Lah ya terus gede. Bianter awakmu mlebu tetep banter iki. Sur. Cekelan bakoh pokoke. Cekelan bakoh lho. Aku bayanganku dah Batek, Mbok. Hah? Cukup panas ya kok. Oh, banter kok. Tapi ra ngira pedot seling. penak menantang sithik asline nek pas mlaku ngono iki ya penak mak kuwi lho nek ape tekan kono Gandul. Natap wit kayak paprok. wis aku wis ape tekan ki aku wis gini enak sih enak Mas Arifin yo mak Orang juta setengah ya? Dan ini lah mak, ini kan larang ya kita ini. Ya seling iki lah. Bisa nih Pak Dewi. Sing gede.
Awas kok nek tekan kono. As tampar. Ganti. Tampar sekali kok nyampe tangan sama tangan. Kuwi lho. Nek iki lho. Ya, tampar mbak anu kok. Enak Mas. Dayu kuwi lho mak sensasine kuwi lho. Koyo ape nak takon nek iku. Lah ndekmu kuwi anggitku tak ape tak batek malah tanganku loro. Panas. Tampare, Anggite tampare. nganu ajeng jenengan tahani. Panas. Iya. Ganduli lu. Panas ya. Heeh, Pak panas seret terus iki mau ketarik tampare aku. Ya, ya, Pak tampar. Loro. Tampar. Panas mak niku banter. Iki pengen. Heeh. Kita sasi senengane iki engko, Mas. Mak kok anu mboten ora cocok cilik-cilik. Wah, lah seneng nih. Seneng ngono gak wedi. Gak iki. Nek cah cilik iki malah gak bendal kono, Mbak. Enteng ora banter. Malah sing mau tuwek Tapi nek sing lemu kuwi. Ya, Kok pengen bendal. Tampul. Baul, bandul. dadul ngono ya mak yo. Iki kena tampare guys loro. Panas. Trike gak ora iki, Mbak bahaya iki. Mare tampare kan kene sing ganduli iki mangke kan sing ganduli tampare iki. Tampare klangbrek ke karo. Nek sing ganduli kene kan tampare anu. Iki selene ambek prele ku lho mak yo larang. Larang Mbak iki. Ini ndak rong juta setengah. Iki biasane niki nganu ten outbound. Iya. Outbound. Yo atas pokoke apa wahana-wahana sing enten sensasi-sensasine terus enek sing apa mak niku nakali-kali kuwi kan termasuk nakali. Pak pamane perahu. diputer-puter mu iso, Pak? Tutup ya. Gak iso. Kudune nganu mak menurun. Ini kenceng. Menurun yo an. Umpamane nganu. Nek kan nek sing kadang aku ora kaya nek mlaku adak alon-alon kan nek mesin iki. Oh, ngoten niku koyo sing dingin nyebrang bering ngoten. Lah kuwi ana mesin ya. Enten ketoke. Iku mesin, Pak. Nek iki yo gak iso. Iku nganggo listrik iku. Iya, Mbak yo. Kowe enak tak tenang kok. Kowe ndang Pak njajal. Coba berapa gitu. Wis lah. Wah, lek wong kok lanang kok ra duwe gentleman. Wong wedok gentleman. Diganti. Gentleman ke gentleman. Gentleman. Wong wedok ngene gentle ra goro-goro kok sing lanang kok gentleman. Iki aku malah ngene deh. Maksudnya menak iki. Ambek iki aku iki jajal kowe ndang. Ayo ngono. Kowe jajal yo. Tiba teko kono. Kondur yo. Wis tampar kiri kono medhek kono. Ota malah. Sampe pas nek iki posisine nek boleh. Pas cilik iki nek bar nganggo yo wis. Tak Mas. Tampar batek kono. Iki. Nek iki mau loro Pak panganku mbak Mur tak buatek ngono pas aku nek wedi ndekne gak mau loro. Guling-guling iki renge iki nganu. Ringe ra rata marai. Batek kono kok tampar batek bulet malan. Ana kon dhuwur kono batek kon dhuwur. Iki nganu malah iki. Nek ambek surung sing penting kowe cekelan aja sampe mencah surung nek ambek surung gak banter. Sik. Iki plangkring ngono dhuwur kok. Sik, Mak. Wis sila lah. Surung, Mbak. Iki gak kate.
Buat ini lho, Pak. Ingin. Ya Allah. Engko rauman kowe. Iki nek gak ngeloloni esuk kau mak. Gak. Anyaran. Jawa iki ditet anu nih Mas Surya Dini. Iya, jalan jungkel. Pak aja napa? Gentleman. Jenengan ngedogak gentleman terus munggah Pak. Ojo Pak. Engko jantung coplok malah bahaya. Ojo Pak. Wes. Aku rasa mbok pameri. Tapi ora apa-apa. Kayak bedine iki tak penatap tok lho. Gadul ngono yo ayo. Gadul ngono lho. Pak kowe iki aja maju-maju mengguri ya iso, Pak. Mengguri. Pak aja. Pak. Mak aku sing duduk, Mak. Mah. Engko sikile aja mbok tatapno. Awas sikile meneng ae kowe. Awas. Tul. Piye? Ida iku. Ayo sampe ukul. Awak. Sensasine nek ape tekan niku. Asu kok pancen arep no. Jane rondok rene yo Pak yo. Maksudnya ki rondok rene lho Pak yo gak wedi yo Pak. Ngatape bendale ku lho. Anu Mak finise niki. Heeh, ndek rene sithik yo Pak. Lah kok ndek kok Mak. Mlakune kurang anu. Kurang. Heeh. Mlakune kurang. Sering koyo sedingko nang listrik niku yo Mak yo. Heeh. Ya Allah, Gusti. Iki nek ngetok mbok apa ngene. Ngetok kok nyengeh-nyengeh ngono lah. Iki jatine iki sambat-sambat to iki. Tapi po enak ya Mbak ya. Ke mau wedi piye Pak? Pas sampe wedi. Ya Allah Mbakmu Facebook gak no apik Mbak ya. Facebooke nyantek ora tak isi, cuk man goblok iki Mbak. Iya Dek. Goblok iki mau. Mari yo ngono ki langsung yo Mak yo. Idene iki langsung ayo Rama. Ayo Rano. Wis gak mikir pokoke. Iki ki pendi ki bolak-balik lho Mbak. Pendi. Oh lah. Pendi monyo. Ini nek rene anu Mbak tarike Mbak. 2000 bayar. Ki mari iku lho. Iya lah bayar lho ngono. Kena among ibu ku aku. Duh. Wis tak kaya manat kok. Lah ki entek 2,5 juta ya. Oh. Kayak kene tok lho Mak. Ya ragate Cik. Urung preng-prenge. Bayar. Wae Mas Arif iki. Ya omah pohon ku lho pirang-pirang juta. Pohon entek pira? Ragat tok iki 5 juta enek Mbak. Nonton ya. Enek pring, enek opo ki 5 juta luwih iki. Yo kuwi tapare
semeter pun pinten niku. Bar ganti, bar ganti. Nggih, lha iki apa nenten sing Bosok neh. Ki peringe wis anu neh, guys. Ndek iki diketoki iki lho. Iki. Yalah, oh. wis mulai nek sing teko. Bayar 2.000, jaluk, Pak. Tanganku delok guys, brodol kabeh iki. Bayar 2.000. Numpak outbound 2.000. Ya, Mbak ya. Dapin bayar 2.000 pin jaluk dhek bueke pin. Pin. Balik terusan. Ndak dhuwit buke 2.000. Dapin. Pin ke wani ya, Pin. Numpak iki wani ke, Pin. Bayar 2.000. Wani tapi mau bayar. Ander yo. Bayar 2.000 iki jedek buke. Ndiki mau sanggup ora? Wah. Iya iki. Nek iki bayar 1.000 korek. Bayar 1.000 saiki tak tarik kok. Apa tak tutup? Apa tak tutup yo? Mbak mur sandal, Mbak. Ngantek bingung kabeh Mbak wonge. Kowe wani pin, ndek kowe ndek bengi wani. Numpak outbound wani. Numpak outbound kuwi wani. Gak wani. Aku wis wani yo. Wis bar wis iki. Ya tambahi. Bayar 2.000 lho iki. Saiki ditariki Telek bar 2.000 yo moh. Heeh, ayo bayar. Bayar 2.000. Kok gak wani? Kenapa? Badame sewani iki. Jangan jajal. Ndak nyojal. Lah ditarik ngono iso lah dia onokno piye kok. Sing naleni sapa? Aku ngantek tanganku ketek loro ku lho. Loro. Wis gak, Mbak. Ada roti aku pengen nggone Elsa. Iki mesti nalani sapa, Pak? Wis. Wani pora. Oh. Aja mbok cekeli tanganem kok pereh yo. Aku pereh tak cekeli. Culno nek wis anu. Oh, enak sih. Oh, nyocah sodru. Sing wani sapa? Kowe wani sih? Reza gak wani. Cah kacangan to. Hah? Nah, kewekno pesuk. Ro gak gelem bayar. Sikile tak taleni tampar ning kono. Tenan. Iya ragat 2,5 juta ora gelem bayar. Angger numpak ora bayar sikile tak jantur. Wis saman pokoke. 2.000.
2.000 Dek. Ayo ndegake 2.000. Kita kasihkan Elsa 1. Kita Larang borang. lah kowe kok Mur untuk duit ora usah. Alah, Pak, wong teng mriki lho ketoke teng kulkas enten nang jero mendhet ngono kok Dek. Mbak buka ya mumak-mumuki Mbak. Terus Mbak kowe iki nek ngkeki wong iki didelok-delok dhisik. Oh, tenan to. Lah ya mulane Lah kowe. ngono mak tujune. Kok tujune piye? Iki kan problem. Kowe senengan ndelok seneni ae kok.